toc, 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 toc. Injih monggo wilujeng dalu Poporowati nggih kalian Pak Dukuh sugeng dalu Pak Dukuh sugeng dalu Pak Kyai Slamet Riyanto Jan Kyai loro kalih blongor-blongor kabeh iki wis sami slamet to nggih ajek kula ben seje kalian saking Gunung Kidul. Anggih, anggih. Anjar kur Mak Cenil ngoten wau. Nggih. Nderek nepangaken nggih Mbak Cenil, nggih. Beto sangu yo. Keparang kula ngaturaken rapat nong parang kusumo. Weh. Sedaya lepat ing sakmangke nyuwun pangaksama. Nggih, dawuh sami-sami. Pokoke aku arep rapat kula ajeng rapat ten Jepara. Alah rapat temen. Aduh. Ya ra apa-apa ta sampeyan rapat ning parang kusumo wae kula meneng wae kok dadi sampeyan. Oh ya ya wis kula tutuke ya. Kula ajeng rapat ten Jepara. Terus menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Padha wae janjane parang kusumara Jepara. Rapat nang kali urang. Tegese. Mbok pilih ing sak mangke kula kathah lepat nyuwun pun buang nggih sedaya mawon. Pun buang. Kalau wau pun nggih slamet mboten mawon nggih nggih slamet Riyanto slamet Riyanto kalian kang ibu mboten mboten nggih mboten pun beres pun pokoke nggih rada ayem ora ana priyane ning paling delok ning mburi kono nggih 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 dipun tepangaken nggih nggih nami kula Purwanti. Oh Purwanti nggih mijil saking oh Imogiri, jeh, matur nuwun, adoh saka Imogiri, es kayeng iki engko kenal. Derek sinau. Jeh, ora sinau. Adoh-adoh sinau. Sinau golek butuh. Oh, ora ngono. Cerak pasar sapi. Nggih. Ah. Monggo iki. Nek kula pun boten sah nepangaken nggih. Jeh, sampun jenengan uga malang melintang wonten mriki wis multi talenta apa-apa iso. Kowe lamang karung tepung. Asmane sinten? Ngatno. Wah. Ane upama aku dadi bojone njur jengatno. Ayo ra dikathuk ke ngono kuwi ya, Bu. Ha sing kayeng nggon lengat niku, sih. Nggih. Inggih, nun sewu. Ki slamet. Nggih, Gus Budi. Niki kula kalih Bu Purwanti critane kan pripun iki? Ah niki mangke rene jenengan iki ya background warna-warna ya MC ya ketoprak ya nyampur sari. Ah kula nyuwun mangke jenengan fragmen ketoprak ajeng ngangge ira-ira napa Roro Jonggrang apa dawel kasut apa genthong karo cempluk monggo. Pokoke sing nganggo gandrung mati dibledik ngono kae lho. Oh wah. Wah, nanti kekejer ngono kae aku jan seneng aku. Engko aku iso ngadeg kok iki. Nek Bu. Wong iki. Pripun? Nek jenengan tak gandrung apike sing gelem wae kok ora ora. Wah, nek nek gelem kok yo sedilit yo rek. Nek kula gandrung terus sampean gelem, ah wegah kula trima karo si Kadi. Wah. Agenah kuwi. Eh, kena lega kuwi. Sampe apa? Lek karo ngatno kok jar ngono kuwi. Lek karo karo sing Kadi ra genah Joko. Ah. Iki mboten Mas. Ayo juga
Justru lek karo sing luwih pengalaman kuwi malah luwih josh. Wah, nek karo sampean iki genah dadel duel. Kok ngerti? Urung apa-apa wis remuk. Mulane yo karo Ki Dalang tekon ditutike Kang Putri mboten Pak Dalang. Jebulane mung kale. Apa ngerti kertune kaya? Oh, boleh. Sampean iki wong pit wedok wis ditutike kok. Jebule wong wedok ayu, genah wis. Hah? Aku eling sapi. Wis tak tutike kok. Ning arep tak tuku. Pun sakniki ajeng gandrungan apa contone? Waduh, Bati dados laminten. Nun sewu Pak Dalang, kula kedahipun purun apa mboten? Wang, ora gelem sike. Ning kosuwe gelem, aku no. Gelem. Wah, aku trimo karo Pak Dalang wae. Waduh, wah. Wah, ya rada mesa iki. Pahit. Sing nyayine. Nasib. Jamu sike ngombe nduk bebek. Eh, ngati-ati wonten Pak Lurah Sidorejo, Pak Lurah Jatirejo. Oke, okay. Nen saya mungkin Pak Lurah diapunten. Napa kula kali sampean mawon? Wah, ini kok oleh ngongso banget kok karo sapa-sapa kok Pak Janis. Ayo lek wonten Pak Lurah status dukuh ora kanggo munggu ibu kurwati. Kuwi wis genah. Apa meneh ning Pak Carik ugi Pak Panemu wakil Pak Tri Mardani. Tukang ublek-ublek sapi. Oh niki kula dadi raminten. Iya. Nggih. Nek ngoten ditrotok-trotok iki nggih Pak. Oke, pokoke men gayeng pokoke disepot sik, monggo. Wis ana sing gawa kethong kuwi. Bapak jenengan wingi nganggo teken moro nanggonku perlu nih jawab Le Grangsing gandeng anakku raminten kuwi ketoke wis dewasa kok ngono ning nganti sprene iki isih nganggur urung eneng sing ngepek mula kae peken bojo. Ayolah bapakmu ya, sik weling. Eh, lele dumbo kira nanti patil. Anek kowe wis ngerti rasane patilku. Wah, kok Jerman jurus? Arep pengen buktine apa piye? Pawitan tresno karo tresno ben uripe le mangun brayan ki ayem tentrem nek didasari tresno. Nek umpama kowe tresno karo aku ora tresno, ya ora bakal uripe iki ayem tentrem ming padu wae. Mengko dhisik. Kowe dadi bojoku kuwi tak dadekke babon-babone maling.
Ayo. Sing jenenge wong maling iki nes to. Ngerti ora? Gawe kapitunane liyan. Kudu dibrantok kanthi tapis lan diadili kanthi saadil-adile. Jalaran tumindak kaya ngono kuwi nerak pranatan, nerak paugraning negara. Ora usah diteruske. Ora ana wong wadon ki gelem dipek bojo maling. Nek dadi bojo maling pendam dina ora iso turu. Saben dina ming aduh bojoku gek mati apa urip ya mati apa urip ya. Coba nek dadi bojone maling, ora ana penake to. Loh, kowe arep kepengin apa? Tak duruti. Tak turuti ning bondo ning colong jubuk le maling, lek gawe sengsarane liyan, awak giah triwara kanthi wae aku. Ten. Aku dadi maling iki rak mergo Sardi yo ngingkri-ingkri Kardi. Ling gayuh kamulyan kebencian iki aku kudu dadi maling sike seneng yo main yo madon yo nyenengi bojone wong liya. Ning apa meneh? Loh, ning nek kowe sakuke tresnane kowe gelem dadi bojoku. Kuwi tak mareni kabeh tanggu pancatan lek aku dadi wong apik. Adahane Kyai Kakung ki janji muni arep entuk. Halah, lek ngalembono kanthi manis manuhara, segara kidul peken, segara lor peken, pomat pirang-pirang desa peken. Ning Pak bareng dadi bojone, ha anjur buang kalih golek liyane. Heeh ora. Mengko prajengane kaya kowe, bendina gaweane dadi cawadon. Gaweane maling, gaweane ngerusak rondo perawan yang dibasik tok rusak perawan piro tak takon. Perawan piro? Hah? Perawan piro ngaku? Orang kene dihitung takoni. Wong ngono kok arek dadi bojoku wae kuwi nek kepengin ndek bojo wis wingi-wingi nek pengen sing dadi bondo ndek derajat pangkat. Ha ning aku ki mung netepi dawuh ro bapakmu kok yu. Sing arep lakone omah-omah ki aku apa ro bapak? Nek kowe netepi dawuh bapak, rabi ro bapak aja ro aku. Hah? Aku ki nek ndek bojo wenang milih, wenang nemtokke, wenang nampik sapa pria sing dadi bojoku sing bakal ngayomi aku. Ha nek mek kaya kowe wae ombyokan. Kowe kira kurang ngerti tandaku. Ayo. Pak lurah iki lho. Ayo rasa pendas-pendus. Yen sinondro. Waduh, hidupnya tansah jelek kanthi dia tinjlekan tuh hasta kante mobil nentang hasta kante mobil nentang ono kang pating plenting. Wah kuwi dadak goning puskesmas. Gelem yo Yu dadi bojoku yo. Plentinge pira? Loro. Nek loro ki ting plentrong ora ting plenting. Ora. Wis tak kandhake ning ngarep aku pisan ora tresno, sak teruse aku ora tresno. Witing tresno jalaran seko kulino. Ora, aku tak
awak kowe nyelot suwe nyelot senep e. Ora kok seneng-seneng. Oh, ngono. Lah iya ta. Dasar manis marah. Sindene iki wis klebu tek kuwe. Kagungane kabeh ta? Ha iya. Waduh. Ah wis cetha iki. Yong biyong. Tolong ana aku. Gunal kanel. Anten. Gunal kanel. Menyang Solo tuku gudeg. Aduh temen. Lebar kanggo malah ngadeg. Ora entuk saru lho iki. Lebar kanggo malah ngadeg ya ora saru ya palang sepur. Saru. Kur pikiranmu kuwi sing ladane ngono ku nek nggon persaruan jane genah ngerti ku nek ngadeg ki kanggo ngono iku mau bulane malah bar wis lah yo nggih kanggo to bahane barang sepur yo ya karang dagelan kanggo terus ngadeg mangan kupat lawuh tahu enak yen ra diangkat ra iso mlebu. Nganggu katok, nganggu katok ini ra diangkat ora bakal iso mlebu ya. Oh. Ngono kok ya. Yo bacet iki. Kae. Kae sapa? Kae. Sik endi kae apa sik sarungan kae apa? Ah kae bengose kaya lele duku aku mau. Melenuk-melenuk. Apa ta ya kuwi tengah ireng? Bayi brontok sing weromong glire bayi jebule amung bakpao saru apa ngono kuwi roti bakpao kae to ayo enak pancen mlebu aduh genduk tak nembangno iku maning aduh genduk Gendok tak tak nembang no iki tak nggo pancatan nek aku seren nong tumindak sing elek-elek. Nek upama kowe arep larani tumindakmu sing rejang sarak nyingkiri bebener ki ora usah nganggo pawadan, pawadane ati. Ora usah dadak aku dadi bojomu, aku sok mari. Ora. Niating ati aku tak ngleren, ora bakal tumindak sing kuwi mau sing gawe kapitunane liyan.
kowe kadung seneng karo kowe mula kowe gelem karo gelem dadi bojoku aku karep nibo ya lara ya nek mbamu jaroke kok nekat ayo kaya ngono ki upama aku dadi bojone seminggu genah rojah rajin. Aduh kendok tak membang no jarweng jarmo jarweng jarmo jarmo kang pocatan jiwa wong prapiro nanti neteli wong tuwo kok beda yuk ro aku. Kok kowe dadi kawet mau kok ngeyel digandani ora manut karo sing bener ki. Kowe ki jane kepiye to karmu ki? Urip pisan ki nek iso mbok iso. Dadi wong sing apik-apik ora dadi maling, dadi wong ra genah kaya ngono kuwi. Saben dina kowe mabuk-mabukan, saben dina kowe main kaya ngono kuwi larangane negara ya kandhasing. Aja tok baleni. Aku wis ngerti. Ning nek kowe gelem dadi bojoku, aku leren. Perkara kowe arep leren sak karepmu. Becik kanggo kowe dhewe. Ning nek kowe arep kepek bojo aku, wis trima ora? Wis pisan aku ngandhakke ora tresno, sak terus ora bakal tresno. Mak aku gemang. Gemang ya karepmu. Lambi abang iku tenan kuwi sak karepmu ning nek aku dadi bojomu nyawake buruke kok dadi bojone nek endi ta iki eneng pengilon ora ta iki aku ki opo yo elek tenan opo piye nyilih pengilone wah ae oh wong sinden-sindene muni ganteng kok Tetuk waduh aja kok ulat saum pam ya kaya iki ya katresnan kudoong jaroke tiba terang nek ora kowe sing nangekke ora iso tangi iki aku. Lah kene jaroke ngono wae klipuk. Apa meneh dadi bojomu ati karep tenaga cepet. Andhe kaya iya-iya aku. Upama tandang ya ora iso ngopo-ngopo. Ayo ditenani ngono lho. Ayo ditangekke. Kaya padha wae. Sewengi betah aku nang ngene iki.
Oh iya ya. Ngaten nggih Pak Jalan nggih. Nggih ora apa-apa aku biar terus mulih ngono ae. Langsung bayaran. Satemah semingran lalah bodhoku ora menyang iku. Sampeyan iki nggih pola kok kaya jati lan to ya. Tak jake, Pak, ae. Lah kene duwe katresnan dhewe andek kuna kok sing ora tresna kok dioncet wae. Sesuk katresnanku sing wingi tak buang kabeh. Sing tak senengi mek jenengmu. Tulung. Kene to aku cerita. Si aku ngampet. Ngampet. Nek ngate ijo. Ha iya. Nganti ngake. Aja. Kowe kok kudu bae to? Bar ngombe ndok banyak apa piye? Jan iya. Ki muak kan dene tak jiamoni sikik. Ngerti ora kowe? Siap tekatan. Nek upama sampeyan bar ngombe ndok banyak apa ndok bebek, kaya gini ki ya wah, buku-buku njerpet. Niku lho Pak salah meneng ngece. Aku kaya pengen buktine ngono lho. Apa ya dibobekke. Awan kalawan kancaku sing ngedrami yo kepengin yo. Ayo. Sapa gelem nulungi aku nek wanita tak anggap sedulur sinara wedi nek pria tak pek bojo. Apalamu? Lah nek aku karo kowe wegah nyawangi burung kok dadi bojone. Mesak aku yo. Raminten. Kowe kan tak mung teki. Bangane dadi perawan kasep, kowe iki dadi bojone menjangan gransing ngono lho. Tinimbang dadi bojone menjangan gransing,
trimo dadi prapat keset ora apa-apa, malah utuh. Apane sing utuh? Ha yo sak kabeh. Napa, Pak? Napa, Pak Camat? Kok kok kaya gempi ngono, Pak Camat? Ayo arep mutuhake iku mau. Oh, ngoten. Iki kancaku sing ngedram yur kemecere. Sing ngedram kuwi. Nek sing ngegong kuwi ya pura to tabe gedhe. Aku wis sing ngedram kuwi ya ketoprak nek gandrung ya jan. Bledek e kuwi. Ayo munggah kan. Ora eneng sing wani lu menjangan gransing. Wis, munggah kan. Ora kecurut kok tan kali e. Weh. Kok mati tenan kowe? Eneng piyayi kakung sing wani. Sunan Prawata. Ora nggo sunan. Ora. Anak iki genah. Sajake bubur wati iki jateng pecer nek sing kaya ngono kuwi. Nek kula ora pecer, nek gandeng sik piyai iki sik gagah. Wis. Anak sampean. Nek sampean rak pawira temen atemo jujur, kowe nganggo jaya endo. Jayane ndongak gedhumo saiki akeh. Oh. Direpto karo Kang Masih. Ngandel lho ra. Nek sampean iki Pak. Mas Prawoto rek yo ngalah to karo aku. Wis kowe melu aku wae. Kowe melu aku wae. Aku dadi bojone sampean lah apa-apa ora ditukoni ora apa-apa wis. Tenang. Aku gelem lah aku. Mumpu gelem iki. Aku sing ra ngolehi. Sampean kalah kowe. Pokoke niki dadi tek iku sampean kalah. Wis ra iso ra ning kalah-kalahan kowe menjangan gransing kok. Enak wae. Aku dugah iki piye to Mas, Pak Jan aku mah isih. Aku jeneng Danu nek ning aku kepengen legendane nembang kok jane krungu suarane. Ken pripun aku kok gandeng Pak Murwati. Ah iya. Mangkene yen nek jenengan arep terusno aku ngalahke menjangan gerancing siki, mengko kula mangpek bojo, mangpek kabeh ora usah tak cuwil-cuwil nggo liyane nggo sampean. Wiwitane aku tresno masih ngedram sama gue ini presennya Pak cakap gue kepingin tansa su Ben diotot-otot wong loro pokoke. Aku mau bengi iki apa ning kene kok disempal-sempal ya. Dah, ning ya ra apa. Saiki milih yo. Sing lugu ning rupane ora patek bagus. Sing kuning mesti katuban. Lambung Sri Uning
apik tenan meriah gayeng iki dalan. Wah gayeng wis pokoke wis. Jagelane ya gayeng. Krawitane ya gayeng. Ning tetep kuwi kudu ngladeni karo aku. Lah iso ta baleni meneh to. Wah musuh. Lho la urung tekan goh kok ya. Ning nek kon tresna karo kowe wis ora bakalan sepira ya dikandhak ngayahe raja tatan kingkang eksa re sing wis gegugah iki dilegani. Nek upama aku ki tresna karo kowe, wis ket mau-mau aku saguh dadi bojomu, aku saguh ngateni kowe. Nek ora tresna ki mbok aja dipaksa, ora bakal apik kedadiane nek bakal bebrayan ki nganggo peksan. Ngerti ora? Apa kowe wis duwe pacangan? Lho, senadyan aku wis duwe pacangan. Duwe ngono. Nolak aku ki dadi kowe wis duwe pacangan. Ya duwe. Wis duwe tak kandhake mau kan. Mau ngene aku wedian anggur kowe tak pateni nang kene. Kok sik to? Nek jeneng mateni wong ki rumangsamu kepenak. Ora ana paukumane apa piye? Hawa tak menjangan langsing nek kate digawe gelok. Apa nek ora tegel karo lak pateni. Nek upama aku dadi bojomu trimo mati wis sak karepmu lemu arep maksa aku ning nek aku dadi bojomu. Ya aja ya imane. Trimo mati patenane nyonyo. Anjir itu vitamin. Vitamin. Kartin dene yo. Sik pundi to Mas Kardi iki? Kok yo nyaingi dhuwe bengkol iki. Aku ra dadi idola kemah Mas Kardi dadi idola. Yo tak terima-terima. Dumong ayo entar sino lobo ser todo Ramiten. Napa? Tok. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Ora. Trimo mati tinimbang aku dadi bojomu. Tulah. Mati. Tok. Mlayu kowe. Aja mlayu Ramiten. Ramiten. Oh, tekan ngendi wae? Kowe bakal tak uyak Ramiten. Matur nuwun Pak Slamet, ngoten nggih mawon. Niki kula pun kepringet. Matur nuwun sami-sami. Dilepat kabar mau pamunten menika naming sawetawis mugi dados panghibur. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Dukuh lan Bu Purwanti nggih.
gayeng temenan iki fragmen ketoprak iki mau nduk.